Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Legi 3 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer ingkang kepareng. Para adi yuswa, nindakaken ayahan menapa dene nyepeng kalenggahan tamtu wonten syaratipun. Lumantar syarat punika kaangkah wontenipun kasembadan, kesagetan lan lancaripun ayahan. Daud nate pitaken dhateng Gusti, sinten ingkang kepareng manggen ing redinipun Gusti ingkang suci. Saking pitakenan punika kita saged pikantuk wangsulan. Jabur kang 11 ayat 2 ngendika, yaiku wong kang lakune tanpa cacat lan nindakake apa kang adil, apa dene ngucapake kabeneran kanthi gumolonging atine. Salajengipun juru jabur ugi nyebataken tiyang ingkang kepareng mondhok ing tarupipun Gusti punika tiyang ingkang boten nyebar pitenah, boten nindakaken piyala tumrap rencangipun lan boten memodo tumrap sesaminipun. Punika ingkang dados syarat kanggenipun tiyang ingkang pantes wonten ing ngarsanipun Gusti. Para adi yuswa, punapa kita sampun pantes sowan dumateng Gusti? Kita ingkang dipun pinitados minangka pradata pengurus komisi wilayah anggotaning adi yuswa ing pundiya pampan, sampun ngayahi tugas tanggung jawab kita kanthi leres. Monggo kita mangun pangertosan pentingipun sesabetan kita kalian Gusti sesami lan sedaya titahipun Gusti. Gusti ngersakaken gesang kita tanpa cacat, monggo kita sami ngupaya laku gesang ing sak temenipun. Mekaten ugi kita sami ngucap ingkang bener, pangucap ingkang mangun lan dados berkah kangge sesami. Kanthi mekaten gesang kita tansah sembodo kalian Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amrih kawula nggadahi sesambetan kalian paduka sesami lan sedaya titah ing jagat punika. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung wonten ing lampah gesang kawula. Mirunggan kawula pasrahaken baraya ageng ingkang tinilar dening swargi Pendeta Emeritus Saryoto. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring kekiyatan, paring panglipur jati kangge ibune Handari Saryoto dalasan Pendeta Ones. Monggo Gusti kawula pitados pangreksa paduka tansah wonten. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kekiyatan lan bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Warastuti wilayah kalih. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto,
Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Puji lan